Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala mu'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa fi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ad alina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Langsuri pengumuman wau sampun dipunmaken bilih malam Jumat ngajeng, malam Jumat legi dipunwontenaken peringatan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wonten musala Al-Fatah sambung santren sambung dukuh nggih. Para bapak, para ibu, pengumuman minangka undangan nggih, monggo sami rame-rame menghadiri Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Syekh Junaid, sapa wonge menghadiri Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam niate ngegumno derajate Kanjeng Nabi, poniku besok bakale bejo, bejo krono mati gowo iman. Pul bapak niki monggo halaman 73 buku biru. Nelusaken penjelasan tentang ikhlas. Niki bahasane menata kehidupan batiniah. Istilah sanes memperbaiki amal batin, amal dhamair. Istilah sanes memperbaiki amal iman. Istilah sanes memperbaiki amal thariqah. Di amal dhamair iku amal iman, amal thariqah, amal menuju datang Allah subhanahu wa ta'ala. Sampun kula cuplik pertemuan pertama tentang ikhlas. Dawuh-dawuhipun Allah subhanahu wa ta'ala sakniki badhe nerangaken dawuh-dawuh Kanjeng Nabi. Hadis-hadis Nabi diantaranya qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Mu'adz bin Jabalin radhiyallahu anhu, ya Mu'adz ahlis dinaka yakfika al-amalu al-qalil. Akhrajahu Abu Mansur At-Tilami
min hadis Mu'adz bin Jabalin radhiyallahu anhu. Dawe kanjeng Nabi Mu'adz, bersihkan agamamu, maka cukup untukmu amal yang sedikit. Ahlis dinaka tegese olehmu nglakoni agamaku sing bersih. Sing bersihku sing ikhlas. Ikhlas hanya karena Allah, bukan karena hal-hal yang lain. Wongku oleh amal bener-bener ikhlas mengkrono Allah, sedikit pun cukup para bapak. Kangge sowan maring Gusti Allah mun cukup amaliku nek ikhlas. Para bapak, enten tiyang asmane Ma'ruf Al-Karfi. Syekh Ma'ruf Al-Karfi niku sedane tahun 200 Hijrah. Ma'ruf Al-Karfi niki gurune Syekh Syirri As-Sikti. Syekh Syirri As-Sikti gurune Syekh Al-Junayd Al-Baghdadi. Ma'ruf Al-Karfi niki dawuh, man amila lisawab fahwa minat tujar, wa man amila khaufan minan nar automa'an fil jannah fahwa minal abid, wa man amila lillahi fahwa minal ahrar wahya al martabatil ulya. Dawe Ma'ruf Al-Karfi niki narangaken tingkat-tingkatane tiyang beramal. Tiyang amal kok krono pengen ganjaran. Kibar bapak, nek kanggone wong syariat bon sae, jadi amal sing penting atine ikhlas lillahi ta'ala, tapi isih bertujuan pengen ganjaran. Iki para bapak mungguwe wong syariat niki pun disebut sae, wong syariat. Terusé wau dawuh, sapa wonge amal kok krana wedi neraka, kok krana pengin swarga, iku tergolong budak, tergolong budak. Wah bapak, sing pertama wau wong amal kok krana ganjaran, iku berarti pedagang, pedagang golek bati. Dadi niki mugi wong ahli hakikat niki dereng ikhlas, karena isih tujuan pribadi pengen golek bati, bati ganjaran. Kalau bapak niku nek dicontohno nggih kuatah nggih. Kaya wong sing jenenge syukur
memberikan zakat, syukur memberikan sedekah. Nggih, lillahi taala, tapi jurune ati isih pengen imbalan. Imbalan 10 kali. Manja'a bil hasanati falahu aslu amsaliha. Isih pengen imbalan niku. Niku jenenge ya pedagang, nggih. Dadi oleh amalku kono golek bati. Golek bati. Niki para bapak sing menilai wong ahli hakikat, nggih, sing menilai. Iki kanggone wong ahli syariat nggih pun sae, sing penting lillahi taala. Ana tujuane taqarrub ilallah. Tujuan taqarrub ilallah tapi sik disertai pengen ganjaran, nggih. Niki para bapak kanggone wong awam, wong syariat niku nggih mun ikhlas. Tapi tumrape wong thariqah isih derek. Tumrape wong ahli hakikat nggih isih dereng. Dereng murni ikhlas. Lajeng sakteruse wong sing amal kok krana wedi siksa. Wong amal kok krana pengin mlebu swarga. Iku sipate budak. Lo budak-budakku gelem kerja mergo wedi dicambuk. Gelem kerja mergo diongkosi. Tanpa iku gak gelem kerja, iku jenenge ya budak. Budak belian. Cara bahasa lain ngono kuli. Kuli. Terus bapak, penilaian ini juga penilaiane wong ahli thariqah, penilaiane wong ahli hakikat. Ning kanggone wali syariat nggih mun sae. Nah, terus ya ma'ruf al-karhi niki wau, amal yang hanya karena Allah semata. Hanya lillahi ta'ala, inilah namanya orang yang merdeka. Orang merdeka amal tidak dipengaruhi imbalan. Amal tidak dipengaruhi takut siksa. Amal tidak dipengaruhi ingin masuk surga. Niku jenenge wong sing merdeka. Dadi derajat amal sing mung lillahi ta'ala tok, gak ono liyane, iku jenenge derajat amal yang paling tinggi. Terus bapak, nikilah sing dikresakno Kanjeng Nabi dateng sahabat Mu'ad bin Jabal. Nek awakmu ikhlas, amalmu krono Allah tok bersih, iku amal setitik wis cukup. Cukup kangge napa menghadap maring Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang iman. Kemudian beliau menjawab wal ikhlas lillahi taala. Iman adalah ikhlas hanya karena Allah Ta'ala. Berbapak niki artine inti, yeah. Boten kok rukuni iman iku nopo, niku mun karuan. Rukuni iman iku nopo, enten nem niko. Iman itu definisinya apa? Sanes, sanes niku. Tapi jawabane kan Nabi tentang inti. Intinya iman adalah ikhlas hanya karena Allah. Lah ini para bapak, amal yang hanya karena Allah tok, karena Allah tok, iku jenenge amalul iman. Nggih. Okay.
amalul iman. Nabi kita maca surat Ikhlas. Kul huwallahu ahad. Allah itu hanya satu. Allahus somad. Allah itu disejo sekabene makhluk. Makhluk sembuwarang iki butuh apa-apa nejane mung Allah. Makhluk sembarang, apa iku menungso, apa malaikat, apa iku binatang, wabeh iku nejo mung dateng Allah. Lam yalid, Allah tu randuwe putra, walam yulad, Allah tidak dilahirkan, nggih, walam yakun lahu kufuwan ahad, tidak ada satupun yang menyerupai Allah. Nah, iki jerane surat Ikhlas. Iki tentang iman sedaya, kul huwallahu ahad ku tentang iman sampai walam yakun lahu kufuwan ahad. Nabi ditanya, apa itu iman? Nabi jawab, ikhlas. Terus sian nate kula critakno panjenengan. Suatu saat enten sahabat iki ditangno Imam Ghazali tengene kitab Ihya. Sahabat niki sowan dateng kanjeng Nabi liwat ngarep. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dijawab kanjeng Nabi, waalaikumsalam. Tiang niku takon, mahuwad din. Pertanyaan mahuwadin itu pertanyaan pelanggaran, pertanyaan definisi mahuwadin. Agama itu apa ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, husnul khuluk. Agama itu husnul khuluk, budi pekerti sing bagus. Sampai sahabat niki menduga kanjeng Nabi salah dengar. Mulane badane piyambake terus ngalih pindah tempat sementara bakdo sowan malih. Sowan iku dari arah kanan, arah tengen. Mbok nawa kanjeng Nabi salah dengar. Wong aku takon agama kok jawabane kok husnul khuluq. Sak ngarah tengen suwan malih, assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mahwaddin, agama itu apa ya Rasul? Dijawab, husnul khuluq. Ora marem maneh, nyingkreh maneh. Teko maneh liwat sisih kiwa. Nggih. Takon maneh, mahwaddin husnul khuluq. Nggih. Akhire mboten marem. Liwat mburi. Nggih. Nggih, takon maneh, mahwaddin. Ama tafamu? Apakah kamu belum paham? La tandop, jangan suka marah. Para bapak, niki seringkali kanjeng Nabi kalau ditanya niku jawabannya tang intine. Nggih. Agama iku apa? Pada agamaku definisine mboten ngoten, nggih. Dijawab kanjeng Nabi husnul khuluq. Agamaku intine budi pekerti yang bagus. Budi pekerti yang bagus terhadap Allah. Budi pekerti yang bagus terhadap sesama manusia. Niku nek dirinci niku kuatah. Nyambek Gusti Allah ya apa? Ya nurut perintahe Allah, ninggal larangane.
Nambek menungso ya apa niku nek dirinci kata niku intinya adalah budi pekerti yang baik. Nggih. Nah, budi pekerti yang baik niku perlu Bapak nek diintikan lagi adalah sabar. Nggih. Sabar ku nek diparesmane paling inti aja sok muring-muring. Niki sering ngonten kanjeng Nabi ditanya niku. Kaya kanjeng Nabi ditanya tentang haji, mahwal haj. Haji niku napa ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab al-wukuf bi Arafah. Haji iki wukuf ning Arafah. Niku inti yang paling pokok. Mula Bapak semantun kini kita ditakoni tok soal iman, Nabi jawabane al ikhlas. Qolan Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yaqbalu minal amal illa ma kana lahu khalisun wabtughiya bihi wajhuhu. Sesungguhnya Allah tidak akan menerima amal kecuali amal yang bersih hanya karena Allah, dan amal itu digunakan untuk mencari ridho Allah. Oh Bapak, kula terangkan tingkat-tingkatane ikhlas malih. Tiang syariat niku ibadah yo mesti kudu ikhlas lillahi ta'ala. Niku keniatane kudu ikhlas lillahi ta'ala. Iki keniatan niku nek kanggone wong ahli syariat ning jurune ati maneh isi ana durungan lain. Isi ana durungan lain. Tapi ikhlas lillahi ta'ala ku isih tetep kudu dalam keniatan lillahi ta'ala, hanya karena Allah. Ning jeroku sing ana durungan lain, kepinginan. Nggih. Wa man kanat hijratuhu ilallah. Enten sing durungan lain niki namung kono Allah tok. Kono Rasulullah tok, kono Allah tok, tidak ada hal-hal yang lain. Kaya dene pengen selamat roko yora, pengen lebu swarga yora, pengen widodari yora, pengene mung takarup maring Allah, wusul maring Allah. Niku jenenge keikhlasane wong ahli thariqah. Tapi nek jero niki jono tujuan, cekne slamet saka neraka, cekne mlebu swarga, iku wong ahli syariat. Nek ahli hakikat luwih dhuwur meneh. Dadi wis ora pengen wusul Allah, wis ora, nggih. Krana dheweke wis wusul. Pengen musyahadah Allah ya ora, wong wis musyahadah. Lumbayo terus tujuan kepinginane napa? Kepinginane pengen dadi kawula sing temenan, nggih. Pengen dadi kawula sing temenan, pengen bisa ngelaksanakne hak-hak kepangeranan, hak Gusti Allah. Kulo Bapak
Kapane wong wis pengen dadi kawula temenan niku nek donga luwun sewu. Dungane mboten krana pengen dijabahi mboten. Nggih. Mboten kok kaya kula jenengan, kula jenengan ku nek donga Allahumma Allahumma apa sing dijaluk pengen diwehi nek kula jenengan. Jadi dungane ku kanggo alat memperoleh tujuan. Ayo ayo dirasakno rak ngono. Nggih. Dadi dungane ku sampe niku kanggo alat memperoleh tujuan. Nggih. Padahal niku nek didelok saka hakikat mboten saged. Nggih. Dungo kanggo memperoleh tujuan ku mboten saged. Wong peroleh tujuan niki para bapak wis ditulis ning Allah Mahfud biyen nggih. Wis ditulis nggih. Bakal oleh sakmene, oleh sakmene, mun enten tulisane nggih. Lah sing kula jenengan iki terus ndonga apa bisa donga iku netepno ning kono wong dungane saiki. Nggih. Ketetepan diparingi Allah wis ning kono wis ditulis ning Allah Mahfud dungane saiki nggih. Napa saged netepno? Mboten saged nggih. Namung dungane kula jenengan niku satu tanda arep diwehi. Mboten tok mawon nggih. Nah nek kula jenengan kok balene malih njaluk gusaku penjaluk iku kanggo alat cekne diwehi. Tapi wong nek rumangsa sitkul ubudiyah temen oleh dadi kawula pengin memenuhi hak Gusti Allah. Iku ndonga diwehi ora diwehi gak dadi masalah. Nggih. Diwai yang dungo, gak diwai yang dungo. Kenapa aku dungo iku memenuhi hak Gusti Allah? Mergo apa? Aku iki fakir yeah. Aku iki ino. Aku iku duduk apa-apa. Aku ora bisa apa-apa. Aku ora duwe apa-apa. Iki kawula. Di aku iki ino, aku kudu apa-apa. Aku ora bisa apa-apa, aku ora duwe apa-apa. Iki mulane berhak harus njaluk ning Gusti Allah. Njaluk iku nuduhno inone, nuduhno kepikirane. Diwehi gak masalah, ora diwehi gak masalah. Iki bapak, wong nek rumangsa dadi kawula. Nggih. Nek panjenengan mboten nek ndonga ku meksa. Gusti Allah kok mbok protot. Iku jenenge wong sing memenuhi hak Gusti Allah. Rumangsa dadi kawula. Mulane wong ngeten iki sine ndonga terus. Mergo ndongaku mukhul ibadah, utek ibadah ku ndonga, nggih. Intine ibadah iku ndonga. Ndongaku rumangsa dadi kawula. Mulane Kanjeng Nabi nggih lek muruki mlebu ning jeding ndonga. Metu saka jeding ndonga. Nganggo klambi ndonga, ngambi sarung ndonga, metu saka omah ndonga, mlebu masjid ndonga, metu saka masjid ndonga, saobah sauntek ndonga. Niki para bapak rumangsa dadi kawula. Wis wong sing dhuwur iku jenenge tujuane asidku fil ubudiyah, pengen temenan le dadi kawula. Nah, kula bapak niki jenenge wong sing wis dhuwur keikhlasan hanya karena Allah. Bukan karena surga, bukan karena neraka, bukan karena wusul, bukan karena musyahata, mboten kabeh. Nah, niku didhawuhaken amal sing diterima Gusti Allah. Nah, itu hanya amal yang karena Allah.
sing bersih hanya karena Allah. Iki ya tingkat-tingkatan niku wau. Ya, sing penting ono karena ridhone Allah. Ya. Apa berarti amale wong sare gak diterima? Nggih diterima. Kanggone wong sare. Wah bulan baleni niki tingkat-tingkatan. Mulai kau sing tangno haki kotok mungkin sampean putus asa, wis gak ngaji-ngajian, amalku gak diterima. Diterima mawon, tapi tingkatane wong ahli syariat. Mulu bapak saat turusan niki sing nomor telu ikhlas sing murni. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma akhlasu abdun arba'ina sobahan illa dhuharat ya nabiul hikmah min qalbi ala lisanihi. Rawahu Ibnu Abi Syaibah an Makhul. Tidaklah seorang hamba beramal dengan ikhlas hanya karena Allah selama 40 hari, melainkan akan tampak sumber-sumber hikmah dari hatinya dan keluar melalui lesannya. Iku nek ikhlas temenan nggih. Hikmah niku nyumber. Nyumber jerone ati. Lesan nggih niki kangge liwat hikmah. Niki para bapak wong kune ikhlas nggih. Ngomong sak omong dirungokno wong gak dilalekno wong. Seumur hidup iku ingat terus nggih. Dawuh niku eling terus. Ki soale metune saka lisan niku liwate ati, ati sing nyumber hikmah. Napa sing didhawuhno yai dateng kula niku eling wae. Wonten saged lali. Suatu saat kula niki ngerteni at-taqallul. Niki kula mboten saged. Di wong sing itibak Kanjeng Nabi iku nomor siji itibak zuhute. Zuhud, zuhud niku nggih sengit dunya. Loro itibak kona'ai. Kona'ai ku nerimo. Loro bapak nyek pengertiane zuhud niku gampil. Zuhud yiku sing penting atine gak kepengaruh ambek dunya. Nomor loro kona'ah. Kona'ai ku neriman. Neriman niku merasa rela pemberian dari Allah walaupun hanya sedikit, masuk titik rela ku jenenge neriman. Terus takolul. Takolul ku nek ngaji neng ngene kiai-kiai ngalap dunya setitik. Watakoluli lan ngalap dunya setitik. Niki kula sing mboten ngerti. Okay. Ngalap dunya setitik iku pemaksute nyambut gawe ku titik wae. Aja sampe nyambut gawe sampe sugih. Apa ngono? Lah, ngalap dunya setitik ku piye? Apa nyambut gawe pokok cukup kanggo mangan telung dino, nyambut gawe ne leren
apa ngono? Apa nyambut gawe nek upamane kanggo kehidupan cukup sesasi leren apa ngono? Iki kula mboten paham. Nggih. Soale kula ngolah ngalih ngaji Pak Yai nek manane wat takolluliku ngalap dunya setitik. Niki kula mboten paham panjane. Nggih. Mergo soale panjenengan ana wong sufi niku nek nyambut gawe cukup kanggo sedina sewengi. Ora mikir kehidupan hari setelah itu. Nggih. Enten wong sufi niku nek kapan nyambut gawe sing penting cukup untuk kehidupan 3 hari. Mboten mikir hari setelah 3 hari. Nggih. Lah niki apa sing ngono iku? Nggih. Ajeng kula niki terus sowan dhateng Rama Ki Abdul Jalil. Kula nek sowan niku mboten nate kula atur nganggo lisan mboten nate. Nggih. Namung kula sowan terus mendel. Yai terus dawuh, nggih. Lho ngeten iki jenenge wong ikhlas. Wong ikhlas iku nyumber hikmah saka penggaliye metu lewat lesane. Niku nggih dilalah kalih sing dikandhani niku nggih paham. Padahal nggih dawuh nggih kaya dawuh nabi niki modele ditakoni iman kok ikhlas ngoten. Nggih. Nah, kula nalika madhep teng Rama Abdul Jalil pengene dawuh. Dawuh iku rupane apa bentuke bentuk pertanyaan. Yai Jamal dalem upamane masjid niku enten jedinge wageng. Jedinge wageng kotong kana banyune. Terus kula isen niku wabek. Terus kula nunut adus saadusan. Niku kenging napa mboten Yai Jamal? Niki hikmah Pak niki, hikmah. Pitakon kula niku ning jero ati kula takallul ku artine apa? Mboten nggih. Takallul ku artine apa? Angger kiai maknane kok ngalap dunya setitik niku lho. Lho Yai, nggih, lek jawab iku pertanyaan. Yai Jamal lek ana masjid jedinge gede kotong. Terus kula iseni sampai kebek. Terus kula nunut adus saadusan niku kenging apa mboten? Nggih. Nggih kula jawab nggih kenging yae nggih ngoten kula kalih mesem. Bar ngoten ya terus dawuh mun ngeten mawon sampean mantuk. Wong panjenengan nggih takon niki. Apa artinya jeding gudi diseni kebo iku tegese golek bondo saakeh-akehe ora apa-apa tapi sing mbok gawe titik wae iku jenenge muncul hikmah nggih dari hatinya lewat lesannya nggih enggak apa-apa golek kok kok kan mboten paham setitik kok apa nyambut golek titik leren apa ngono pahaman kok kan ngoten nyambut gawe sugih enggak apa-apa tapi sing mbok gawe titik wae lah kangge nopo ya kanggo perjuangan agama niki nggih wajah itu fisabilah bi am walikum ba anfusikum nggih. Nah, para bapak, iki jenenge mungku kapane ikhlas muncul, muncul. Hikmah-hikmah niku muncul. Para bapak, nggih. Panjen keikhlasan niku ngedalaken hal-hal yang luar biasa. Ikhlas niku saged menimbulkan kekuatan
Apa niku kekuatan jasmani, kekuatan rohani niki timbul nggih saking keikhlasan. Nek kapan mboten ikhlas nggih lembek, monggo Bapak. Dan niku kapane mahabbah datang seseorang, mahabbah datang seseorang niku masya dalam keadaan sakit ya, dalam keadaan berantang semper isi teko mawon. Kapan janiku merasa cinta datang seseorang? Enten seorang ulama, para bapak, Syekh As-Sanawi, ini pengennya niki pencinta datang Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Pada suatu waktu mboten hadir datang maulidipun Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Iku banjur dengan alasan karena sakit. Dirino kalian Sayyidi Ahmad Al-Badawi pada pengane mon sedo. Dilingno. Rumangsane Sayyidi Ahmad Al-Badawi kunggiring wong. Ana wong sing dikrangkeng iku digiring padha teka ning maulide Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Wong sing loro mlakune brangkang-brangkang yang padha teka ning maulide Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Enten tiyang sing pincang-pincang ya teko nggih. Terus nuturi Asyekh niku Asyekh As-Sanawi. Wong ku nek demen ora ana penghalang apapun untuk menghadiri. Apa maneh mung trimo lara, delok niku sing brangkang-brangkang yang teko. Dikrangkeng-dikrangkeng yang teko ya. Padha semper-semper ya teko. Wong ku kapane jenenge demen iku gak ada halangan. Nah, para bapak niku jenenge keikhlasan. Keikhlasan mahabbah niku gadah kekuatan hebat kaya ngoten niku. Nggih. Masa sakit-sakit ya budal. Nggih. Para bapak engko kapane ikhlas duwe kekuatan nggih. Para bapak wong kapane ikhlas niki mboten enten bedane antane wonge setitik wonge akeh. Upamane wong sing tukang ngaji nggih, tukang ngaji kaya kula ngeten iki. Iki kapane ikhlas loro mboten masalah nggih. Kecuali kapane sakit panjen gak metu suarane nggih. Kaya dek Selasa niku swara kula pengen telas. Seumpama nek sakit nyuwara kula sing ngaji nggih. Kusane iki nggih sakit kula sakniki, mboten waras. Nggih swara kula kaya ngeten. Loro ku gak dadi masalah nggih. Para bapak sing teko titik kula nggih budal. Akeh ya budal nggih. Mungkin beda no anten titik nggih kalih kata. Ora kok ngasih titik terus aras-arasan wega aku ngasih wangi nggur limo. Nah, keikhlasan mboten sewonten nggih. Punya kekuatan yang hebat. Para bapak Imam Ghazali nyeritakno ada seorang abid niku wong sing ahli ibadah. Niku dengar kabar
Sabare niku ana wit-witan dadi sesembahan. Wit-witan dadi sesembahan. Mriki biyen nggih kathah, Pak, nggih. Ana wit dadi sesembahan. Ya dinyadrani, ya dicok bakali, nggih. Nggih, macam-macam diobong-obongi menyan, nggih. Nggih, niku jenenge dadi sesembahan. Akhirnya abid niki para bapak pengin nebang wit niku. Digawakno pecok, nggih. Yang bae dicegati kali iblis, nggih. Cegati mbek iblis. Arep neng di nebang kayu. Napa mau tebang? Dadi ana syirik ambek wong. Wong-wong padha syirik, bakal nyembah kayu iki. Ora usah. Ngene pada Allah ngersakno ora ana sing nebang, sampean gak usah. Soi sama niki wong melarat. Wes aja dialang-alangi aku perang, Pak. Abid niki kali iblisku perang. Nggih. Kono pancen ikhlas tujuane pengen nebang wit iku lillahi taala. Kesane mendadi sesembahan. Nggih. Lho Bapak akhire kalah, iblis itu gelut kalah perang. Akhiripun bos sampai iblis di kandane ngene, ustah. Engkau raono utusane Gusti Allah, sing ngetok wit iki. Saiki awakmu ora usah, sing penting awakmu gak usah melu nyembah. Sing penting awakmu ku melarat. Wis saiki ngene. Ora sambut tebang. Di saben-saben bengi awakmu kok nek tangi turu, ya. Ngiso bantalmu tak we duwe rong dinar. Tapi aja mbok tebang, tak we duwe rong dinar. Rong dinar ku para bapak ngicara saiki rong 4 juta, nggih. Nggih. Napa mboten seneng turu tangi to bantale dibuka ngisore 4 juta. Akhire dibujuk niku kenging wong panjen wong pikir. Nggih. Panjen wong pikir. Akhiripun terus mantuk tangi turu bantale ku diangkat ternyata enten kalih dinar. 4 juta. Malam yang pertama. Malam yang kedua ngoten malih. Nggih. Bareng tangi niku nggih diangkat bantale enten dhuwit nggih 4 juta malih. Terus Bapak satu hikayah ngoten. Satu hikayah yang lain sajadah. Ngisore sajadah kanggo salat dalu niku enek duwike. Tapi malam ketiga mboten, nggih. Malam ketiga mboten ten duwite, nggih. Akhire nyekel pecok malih budal badhe nebang kayu. Didandangi kali iblis, nggih. Perang kali iblis akhire kalah, nggih. Abid niki kalah. Terus abid niki takon ning iblis. Pada perang yang pertama aku ngalahno awakmu. Tapi saiki kok aku kalah mbek awakmu opo? Ya, seje. Sing pertama panjen awakmu ya arepe nebang kayu itu ikhlas krono Allah. Ikhlas krono Allah. Tapi saiki awakmu kalah mbek aku krono awakmu kate nebang kayu ku soale duit gak metu pada malam yang ketiga. Nggih. Niki bapak keikhlasan. Nggih.
Maksud bocah santri nggih ngoten. Nggih. Manfaat ilmu bisa ku tergantung keikhlasannya mencari ilmu. Mulane beda. Padha-padha mondoke. Padha-padha ning muhibine. Padha-padha kiyaine. Padha-padha kitab sing dikaji. Kadang-kadang masanya juga padha, tapi nek sepuleh kok dewi-dewi. Kenapa kok bisa berbeda? Karena keikhlasannya berbeda. Kono ono mondok iku krono dipaksa wong tuane. Nggih. Gelemi mondok krono dipaksa wong tuane. Nggih. Akhire gelem mondok. Iku jenenge mondoke peksan. Nggih. Niki ketara, Pak, teko pondok ketara cahane iki. Nggih. Wong tuane mondok niku nggih ngoten, enten sing ikhlas nilai taala, cekne anakku oleh ilmu manfaat. Ngono ya ana. Ana wong tuwa mondokno anakku krana gregeten ning omah ra kenek dikandani. Nggih. Nggih. Krana kuwatir katut-katut kenek narkoba dipondokno. Enten wong tuwa ngeten niku yakin. Nggih. Nggih. Niku keikhlasannya lain. Pada bapak mulane mengkapan wis ning mburi wis tamat iku biasane karepe wong tuwa mbek karepe kiai beda. Nggih. Akhire anak bingung aku kuduku jane manut Pak Yai, kersane yai ngene, tapi bapakku kok ngene karepe. Niki kadang-kadang anak bingung wak niki. Endi sing kudu tak turut? Nek kula sing tak turut kiai. Nggih, nek kula. Nggih. Sebab iku pancen adabe ngono. Nggih. Nek ana wong tuwa ambek kiai, ambek gurune iku siji pendapat. Sing diikuti sing di guru. Nggih. Mergo apa wong tuaku sing ditarbiyah jasmani. Nggih. Yang ditarbiyah jasmani. Soal sandang pangan, sandang pangan, nggih. Iku ngeterno tekan kuburan tok, nggih. Tapi nek kiai sing ditarbiyah rohane, dihantar sampai surga, nggih. Oh, bapakku sering ngoten iku beda pendapate guru kula kalian wong tua kula. Kula dhisikno pendapate guru kula. Nggih. Amben wong tuwa iku gampang ngapura. Nggih, siji ambek guru. Guruku nek dilarani atine gak ana tobaté. Nggih. Guruku segala-galanya para bapak, nggih. Ora kaya pendapate wong saiki, guruku buruh, nggih. Guru kaya buruh. Oh, bapak, iki didelok saka keikhlasan. Iki namanya punya kekuatan. Bapak satu ruse monggo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man faraqa dunya 'alal ikhlas lillahi wahdahu. La syarika lahu. Wa qama shalah wa tazakah. Faraqaha wallahu anhu radin. Sapa wonge ninggal dunya tegese mati kok ikhlas lillahi taala. Sadurunge mati salate dilakoni, zakate ya dipenuhi. Matine ikhlas kena Allah. Maka Allah akan ridho. Loh, ridho aku sing digoleki ora apa-apa, ridho. Allah ku nek ridho, wong ku ning ndi-ndi ku mapan. Nek ridho. Dadi mulane wali-wali ku sing digoleki ridhane Allah. Malah neraka gak wedi. Swarga gak kepengin. Nggih, ngono Bapak.
Apa? Sebab wong ku nek kapan diridani Allah, masuk ning neraka gak panas. Nggih. Mboten panas. Nek diridani Allah. Terus Bapak, ning swarga bener swarga, tapi gak diridani Allah gak nikmat ning swarga. Malaikat niku para bapak, malaikat zabaniyah sing tukang seksa ku ning jero neraka juga kepanasan nggih wong diridani Allah. Wong ku kapane diridani Allah lho besok kepenak. Yo ora ono wong diridani Allah kok ning neraka disiksa ku gak ono. Nek malaikat ning neraka krana perintah mboten krana disiksa mboten. Nah niki jenenge ridane Allah. Halo Bapak Abu Dzar Al-Ghifari. Ku nyuwun pirsa dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Dzar Al-Ghifari. Pirsa ya Rasulullah ikhlas niku napa? Nek wau iman niku napa? Jawabane ikhlas. Saniki pitakone ikhlas niku napa? Lukanya Nabi kok jawab aku tak takon Jibril dhisik. Lukanya Nabi takoni bab ikhlas kok takon Jibril dhisik. Apa sik pinter Jibril timbang Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi takon dateng Jibril, ya Jibril, ikhlas niku nopo? Jibril matur, kula tak tanggut Mikail riyin. Kok aneh. Jibril ditakoni kula tak takon Mikail riyin. Padahal Mikail ku anak buah Jibril. Kok Jibril kok takon Mikail riyin? Akhirnya Jibril takon Mikail. Mikail banjur jawab, nggih. Kula tak takon Rabbul Izzah riyin. Kula tak takon Gusti Allah dhisik. Iki para bapak Kanjeng Nabi takoni liwat Jibril, Jibril takoni liwat Mikail. Niki cara langsung ngoten kan cedhek Kanjeng Nabi. Nggih. Kan cedhek Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi takon Gusti Allah kok ora ya luwih cedhek. Katimbang liwat Jibril liwat Mikail. Nggih. Niki nopo artine? Sing ditakoni bab keikhlasan. Jawab pitakon niku ya kudu sing ikhlas. Nggih. Kuwi Pak. Ana wong pinter, ana wong alim, ana seorang profesor, doktor, nggih. Ana wong pinter jadi dosen, jadi rektor, ngerti ilmune mumpuni. Ditakoni terus munine gelem tempo dhisik tempo tak goleane kitabe ngono kira-kira tok ora. Zaman paham bekalan. Nek ana wong pinter profesor doktor jawabane yo ngerti. Ditakoni gak langsung jawab tempo dhisik tak deloke bukune dhisik ngoten iku enten apa mboten. Rata-rata nggih dijawab langsung. Kenapa nek gak jawab langsung gengsi profesor doktor takone kok tempo nggih. Oh, Bapak wong kune ikhlas mboten nggih. Engko dhisik. Ikhlas, takone ikhlas jawab ikhlas pisan nggih. Lha iku kan Nabi kok takon Jibril, Jibril kok takon Mikail niku. Iki nek mboten wong ikhlas mboten saged nggih. Ikhlas.
Para bapak, kula gadah guru namanya Abdul Jalil bin Abdul Rahman Bulak. Abdul Jalil bin Abdul Rahman Bulak. Ku seorang guru yang ikhlas. Mulang, mantul mulang. Iki para bapak menawi pengane iki mutolaah, nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu. Niku enten sing mboten paham. Niku malah rawuh teng omah kula. Anu saudara, saya mau tanya ini saudara, aku kok enggak paham. Nggih. Aku kok enggak paham. Nggih. Ku enten fi bimakna ma'a. Nggih. Enten huruf jar fi bimakna ma'a. Enten huruf jar min bimakna ilah. Itu pengennya yang betul paham niku waktu niku. Ini bagaimana tuh? Masya Allah Pak Yai, kok enggak Pak Yai saja nimbali saya ke rumah. Sekarang-sekarang saya akan datang Pak Yai, saya sowan kalau ditimbali. Enggak, saya yang butuh. Masya Allah. Rumi Abdul Jalil, enggak, saya yang butuh. Ikut tekan teng omah kula takon. Loh, seorang kiai kok takon murite? Ku nek gak ikhlas apa ono? Nggih. Nggih. Men. Kira-kira awake dhewe gengsi kok gak takon murite? Nggih. Durung ijal ngoten. Nggih. Kon. Waktu niku pas mboten paham krana ana min bi mana ila. Ana fi bi makna ma'a. Ya. Oh iya ya ya. Ya terima kasih ya. Pak Yai kapan-kapan kalau anu saya saja ditimbali. Enggak, enggak. Saya yang datang, saya yang butuh. Insyaallah. Ya. Ini Mbak Yai Jalil gitu. Abdul Jalil bin Abdul Rahman Bula. Ya. Dia orang ikhlas betul ya. Di Lasem ada namanya Mbah Yai Maksum. Mbah Maksum itu sepuh, giginya sudah tidak ada, giginya sudah tidak ada, ompong. Kalau ngendikan kue wes ngono, angel dipahami, suarane wageng, ompong. Suatu saat baca kitab, lupa maknanya, maknanya lupa. Tanya pada satinya, cung, aku maknani lali, aku bin maknani piye cung. Iki aku maknani lali, bin aku maknani piye cung. Iki maknani, wong ngeten Pak Yai, oh iya, ya kuwi maknani. Nek mboten ikhlas mboten saged iki Pak. Nggih. Mboten saged. Mesti rumangsa gengsi, nggih. Merasa harga diri, nggih. Para bapak tadi seorang kiai nakone murid tentang makna, tentang pengertian. Itu adalah seorang kiai yang mukhlis betul. Nggih. Di Kanjeng Nabi nggih ngoten ikhlas takone bab ikhlas lho. Kok takon dhisik ning Jibril nggih. Jibril yo ikhlas pisan takon dhisik ning Mikail nggih. Mikail nembe takon ning Gusti Allah. Akhiripun malaikat Mikail nyuwun pirsa, ya Allah, ikhlas niku napa? Allah jawab, al-ikhlasu sirun min asrori. Wati'uhu qalbaman asya'u min ibadi. Ikhlas adalah rahasia
dari rahasia-rahasiaku yang aku taruh di hati orang yang aku kehendaki dari hamba-hambaku. Dalam hadis yang lain niki Allah dawuh mboten ngoten. Wanil Hasan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulullahu taala al-ikhlasu sirrun min sirri istaudatuhu qalba man ahbabtu min ibadi. Kacae titik. Ikhlas iku rahasiaku sing tak seleh ning atine wong sing tak senengi. Iki mboten saged niku ikhlasne mboten disenengi Allah. Nggih. Dadi wong ku kapane wong sing duweni sifat ikhlas ning jero atine iku berarti disenengi ambek Gusti Allah. Para bapak, panjen ikhlas iku rahasia. Enten waline Allah jenenge Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niki nggih ditakoni soal donga. Nggih. Api endi dungakno wong sing ziarah nalikane berhadapan ambek dungakno wong ketika wonge tidak berhadapan. Nggih. Wais Al-Qarni, Wais Al-Qarni. Iku nangno nggih donga di hadapan wong sing didungakno ambe ora di hadapan wong sing didungakno iku apik ndungakno wong sing ora di hadapannya. Nggih. Wis akrone dawuh ngeten. Addu'a bil ghaib afdalu minaziarah wal liqa. Addu'a bidhahril ghaib upamane kula niku ndungakno teng kanca. Kancaku pinuju gak ana. Nggih, mboten di hadapan kula. Kula ndonga. Ndungakno wong niku luwih apik katimbang wong iku hadir. Nggih. Ki para bapak umume wong sowan ning kiai. Nggih. Wong sowan ning ulama iki umume nek arepe pamit njaluk barokah donga. Nggih, mboten. Nggih. Yai nyuwun barokah donga, Yai. Terus saiki kiai ku ndongakno wonge sing ana. Ambek ndongakno sawise wonge wis ngalih. Iku apik ngendi? Nggih. Iki sing apik nek wonge gak ana. Nggih. Napa dawe Uwais Al-Qarni kadang-kadang riya iku mlebu, ya. Nek jurune donga nek wonge ku isih ana. Nggih. Para bapak, apa meneh wonge nggawa sedan Mercy? Sedan Mercy biasane salaman amplope kandel. Terus njaluk donga. Iki biasane terjadi tasono. Tasono iku gawe-gawe, nggih. Gawe-gawe. Monggo-monggo. Lillahi taala al-Fatihah. Iki wonge soalé ana soalé. Nggih, engko amplope ben gedhe. Di fase-fase, kadang dungane didowo-dowo. Kadang-kadang ambek nangis pisan ngono. Ku jenenge tasono. Nggih. Wis ngapi ku ketika orangnya ndak ada. Nggih. Tuh niku masalah keikhlasan niku sirun min siri, rahasia banget. Nggih.
Apa bapak itu kan lembut, lembut bab donga mawon, lembut. Kula setiap sowan romo Kiai Jadil niki nggih mboten nate ketinggalan nyuwun donga. Kyai nyuwun barokah doa. Ya saya mesti pun Kyai Jamal ngeten mawon, mesti ngoten. Nggih. Mboten nate kula didongano di hadapan Kyai Jamal mboten nate. Nggih. Nggih nek ndongano pinisu kula mboten enten. Nggih bapak kula nate jenenge sakit mata. Kula tasih teng mualimin nggih, muca teng mualimin. Sakit mata niku kula ndamel kacamata ireng dalu ngaten nggih kacamata ireng siang nggih kacamata ireng. Insyaallah diantara sing ngaji ku sik menangi kula mulang ngoten niku. Mripat kula niku pun kuning nggih, kuning. Kono meneh dayuh ngoten niki 5 menit mboten kuat niku terus mripat. Lutus. Napa malih kena sinar ngeten iki. Mohon nggih. Lendrotus. Di siang nggih ndamel kacamata cemeng, dalu kacamata cemeng. Kula beto teng Surabaya, teng Undaan nggih. Kula nginep teng Pandigiling nggih. Niku sampai 3 dinten teng Undaan. Niku semua dokter sing meriksa kula menyatakan tidak sakit nggih. Tapi nyatane sakit mripatku pun kuning nggih. Diperiksa livere gak apa-apa, kabeh gak apa-apa. Niku sampai 3 hari. Nyatakan tidak sakit. Terus jangan beto tengah li urat. Kula beto teng Kediri nggih. Minggiran niku ngetan desa Bangsongan ali urat. Kula dikengken namung celana pendek murep niki ditarik mburi sikil kula ditarik diduloki urate. Mboten enten nggih sakit. Mboten napa-napa yai, mboten napa-napa. Kula dateng ahli saraf nggih wonten. Nggih mboten napa-napa. Wes kula suwan Kiai Jalil. Padha kula jagungan kali dayuh ngentuk gangsal menit pun mboten kuat untuk lotus. Dateng yai kula dugi ku jam 7. Ditimbali dijak ngendikan kali jalan sampai jam 9 dalu. Diberarti kali jam ya tidak ngendikan tok. Terus senjing malih ditimbali malih jam 7 sampai jam 9. Tidak ngendikan tok nggih. Tengoten pun ya Jamal pun aman mantuk nggih. Kok dereng gadah kendaraan, pedah motor men dereng gadah numpak bis kula. Teng bis iki pun saras lipat kula. Nggih. Duh, mboten ketok nek ndongakno mboten. Nggih. Itu sing doa nggih bidzahril ghaib. Dzahril ghaib iku ketika orangnya enggak ada. Nggih. Ya Allah Bapak, aku luweh afdol. Luweh mustajab, nggih luweh ikhlas, nggih. Iki biasane nek wong tenggen kula njaluk donga gak tak dungane iku gelo. Ya iku dungane tok medhit. Tengene syair. Wasabatun la yarud dungahu da'watahu madlumun wa litundu saumin wadhu maradi watawatun ni akhin fil ghaibi summan nabi li ummatin summadhu
ajen bidaka kudi wasabatun la yarud dullahu da'watahum madlumun walitundu somin wadu marodi wadawatun li akhin fil ghaibi suman nabi li ummatin summadu ajin bida kakudi. Ada 7 orang doanya tidak ditolak. 1 madlum, orang yang dianiaya mendoakan orang yang menganiaya. 2 mustajab. Nomor 2 walidun, orang tua mendoakan anak. Iku nggih mustajab. Nggih. Asalkan dungane ikhlas lho. Nomor 3 du saumin, orang yang ahli berpuasa. Wong sing ahli poso kudungane ya mustajab. Wa du maradin, orang yang sedang sakit. Niku dungane ya mustajab. Kandim dawuh jalu'o didungakno wong loro. Ya. Jalu'o didungakno wong loro. Dungane wong loro iku mustajab. Dungane wong loro iku koyok dungane malaikat. Dawe kanya Nabi. Nggih. Yang sing penuju sakit niku lho nggih. Iku nek ndonga mustajab nggih. Para bapak, mboten usah kongkon ndonga Allahumma Allahumma. Nggih pengen mawon sing matur. Pengen kula dongaken ndang saras, ndang sehat, ndang kundur. Nggih, kula dongaken sabar. Semantologi kulo pengen dungaken muka-muka kulo sak istri sak anak kulo istiqomah ibadah. Wong loro kumune amin. Niki padha be amine malaikat. Dawe kanjeng Nabi wong loro niku. Nomor 5 dungane dulur menyang dulure pinuju ka ono. Nah niki. Kados keterangane wis akorne wau. Leh ndongano pinuju wonge gak ana. Wadak watun li akhin fil ghaibi. Fil ghaibi itu di waktu tidak hadir. Nggih. Banjur sing nomor 6 banasuman nabi dungane nabi maring umate. Nomor 7 dungane wong sing kundur haji. Soale wong sing haji sing mabrur iku dosane bersih koyok bayak sing tas lahir. Wong iku nek kapan dosane bersih nek ndonga mustajab. Nggih. Wasabatun la yarud dullahu da'watahum madlumun wa litundu saumin wadu marodi wadawatun li akhin fil ghaibi suman nabi li ummatin summadu hajin bidha kakudi. Oh bapak, rahasia. Ikhlas iku rahasia. Rahasiane Allah sing diseleh ning atine wong sing disenangi. Bro bapak, ikhlas ku gak ana sing weruh. Rahasia. Buatan sing sumarep
Wong liya gak ana sing sumerep. Sing sumerep namung Allah, nggih. Ambek awake dhewe. Kadang awake dhewe nggih mboten sumerep. Pro bapak ada seorang budak. Seorang budak niki salat teng masjid. Waktu niku Sayyidina Ali dadi khalifah. Nggih. Seorang budak ku salat teng masjid ku cuwepet. Nggih. Cuwepet salate ku cuwepet. Jadi Sayyidina Ali menduga nggih. Salat niki mboten tentu makninae. Salate. Mboten tumakninae. Nek cara salat kan kudu enten tumakninae. Tapi Sayyidina Ali memandang juga nek tumakninae. Lalu digawakno pecut. Balik meneh salate, balik meneh. Wonten nggih. Mengko salate cuwepet. Nggih. Bareng tentu salate ku tumakninae. Nggih, salate. Sabaten takoni Sayyidina Ali. Nggih, takoni. Apa ini salat sing iki ambe sing awal? Nggih. Apa ini salat sing iki ambe sing awal? Terus sing awal kan cuwepet. Nggih. Saat iki tumaknina. Iku apa ini? Enak ini rasane. Nggih, eco sing awal jerene. Kok eco sing awal? Nggih. Krono sing awal wo salat kula krono Allah. Seniki mboten krono wedi cambuk sampean. Oh niku kan sirih banget masa ikhlas niku. Nggih. Dadi niki kula tumakninake krono cambuk sampean. Nek sing dhisik krono Allah. Sirul asrani. Para bapak, nggih. Nek sing kira-kira ikhlas saged didelok wong niku anu dadi dampak. Dampak dari keikhlasan iku kena didelok ambek wong. Nggih. Apa dampak dari keikhlasan itu adalah amal yang istiqomah. Nggih. Iku dampak dari keikhlasan. Iku saged didelok wong saged enek wong jenenge mulang kok ora istiqomah. Ngaji kok gak istiqomah. Niki para bapak kelek dalane wah gak ikhlas iki. Nggih. Muga wong kapane ikhlas mesti istiqomah amale. Apa niku jamaah, apa niku ngaji, apa niku nggih kegiatan-kegiatan. Nek kapane ikhlas istiqomah para bapak, istiqomah. Tapi kadang-kadang yo dilakoni kadang ya ora, kadang dilakoni kadang ora. Niki nuduno, nggih, mboten istiqomah. Mboten istiqomah nuduno mboten ikhlas. Nggih. Ketawis kula bapak nggih, ketawis. Iye, kapane istiqomah niku tandane ikhlas sing kena didelok kali tiyang. Niku krana dampak ikhlas niku istiqomah. Nggih. Sing tiyang mboten sumerep tapi awake dhewe krasa nggih. Niku dawuh Sayyidina Ali nggih. Enten telu. Nggih, enten telu. Nggih, tanda-tanda ikhlas niku lho. Wong liya gak aruh tapi awake dhewe sumerep. Aku iki ikhlas wae gak ibadahku iki, nggih. Niku enten tanda-tanda tiga. Nomor siji tanda-tandane dielem wong ya ngono dipaido ya ngono. Nggih. Terus bapak dipuji dipaido sami mawon. Nggih. Dipuji wong ibadahe ya ngono dipaido ya ngono. Kebanyakan nek mboten ikhlas karo bapak nek dipuji wong wah ditambah-tambahi nggih. Nek dipaido disudo nggih. Nggih, bapak nggih. Saiki masalah sedekah nggih. Saman sedekah kok dilem engko tambahi wek sampean, tambahi engko dilem.
sampean dilokno wae gak sida diwehi. Niku awake dhewe sumrepne. Maju sing nomor kalih piyambake giat nek bareng ngampe wong bareng kanca. Tapi nggih mboten giat aras-arasen nek ijen nggih. Wis saiki dititeni awake dhewe. Kapare salatul lail bengi salat hajat rolas rekat 6 salaman. Salat tobat patang rekat 2 salaman, salat witir. Nek bareng wong akeh giat nek ijen sampean piye? Nggih. Nek ijen piye? Nek ijen pancet giat bareng wong akeh ya giat, iku jenenge ikhlas sing saged ditingali awake dhewe. Nggih. Para bapak, tapi kapane nek bareng wong akeh giat tapi nek ijen aras arasan. Iki nuduhno nek aku iki ora ikhlas. Nggih. Para bapak niku dawe Sayyidina Ali. Nanti telu niku nek kapane ijen aras-arasan niku mboten ikhlas. Nggih. Kapane bareng wong akeh giat nggih niku nggih jenenge mboten ikhlas. Tapi kapane ikhlas ijen yo giat bareng wong akeh yo giat. Dilem yo pancet ngono, dipa itu yo pancet. Para bapak lan para ibu ingkang mulya, mun ngeten mawon sampai jame keliwat. Muga-muga kula njenengan tambah ilmu, ditambahi Allah keikhlasan ingkang saestu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bibarakatihim wa dina la husna bi khuramatihim wa amitna bi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fangfa'na bibarakatihim wa dinal husna bi khuramatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'afatihim barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim bima syaitani rabbi fa'amfana wa amitna fi tariqati wa mu'afati minan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiyuka ma'alam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyuka ma'alam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyuka ma'alam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
Thank you.